Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken asmaning kula Novian Hendrawan saking kelas 11 TE kalih. Wonten mriki kula badhe maos pidato ingkang bertema Kemerdekaan Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Kepala Sekolah SMK Kristus ingkang kula bakteni, Bapak saha Ibu guru SMK Wisuda Karya Kudus ingkang kula satuhi kinurmatan, saha kanca-kanca ingkang kula tresnani. Sesarengan ngaturaken syukur alhamdulillah wonten ngarsanipun dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene kula panjenengan tasih pinaringan nikmat saha hidayahipun saged kempal wonten ing mriki damel hangrawih adicara pangetan Dinten Kemerdekaan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Ing mriki kula badhe ngaturaken satunggaling tema kemerdekaan Republik Indonesia ingkang kaping 78 taun tahun 2023. Kita sedaya mangertos bilih atusan warga kita pun dijajah dening bangsa Walanda saha Jepang. Mung landasan tekad saha raos bandar beni dumateng bangsa saha negeri ingkang kiat, rakyat Indonesia ngupaya supados dinten kamardikaan bangsa kita. Kangge pepeling saha mangeti kemerdekaan Republik Indonesia, ugi pengorbananipun para pahlawan ingkang sampun gugur kangge kamardikaning bangsa kita. Lomba ingkang dipun wontenake yaiku tarik tambang, balap karung, nedah kerupuk, mlebetake pensil ing botol, lan liyane. Sumangga kemerdekaan menika dipun isi kalihan pembangunan ugi watak nasionalisme ingkang ketandur manah. Pramila saking menika kula saha panjenengan sedaya tansah ngaturaken raos syukur ugi nyuwun kaliyan Gusti Allah supados bangsa kita menika dados bangsa ingkang langkung sae. Amin. Kula kinten kirang menawa kathah enggan kula matur. Pramila cakep semanten atur kula. Bilih wonten klenta-klentunipun atur kula tansah nyuwun agung pangkasami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.